aku pasanganku karo Hani mesti apik. Tenan. Upama Hani Sembodro aku Arjunane. Upama Hani Sintane aku Ramane. Tenan. Paling minta no wesu iki ngene. Sawir. Kayak aku wedine ra mung cah kene. Yo, jumeneng nduk. Nah, nganggo meja ketoprak. Dadi jumeneng ki aja sepot ki aja mesti lek keras ngono. Sok engko nek nanda sepote blendrong. Spot blendrong. Maksudnya ngene no. Tontonan kuwi ya klasik, ya kreasi, ya klasik, ya kreasi. Dadi engko ben ketara wo jebule Nadianto Sinden Noman klasike ya mateng lho ngono. Ngono kok seneng aku nek ngono ki. Ya nak, meja ketoprak kok. Aku ki mesti mikir kowe kok nek sore ngono ki. Aku mesti nyawang ulon ki Hani nyapa ya aku ngene. Lan jenengan mboten WA. Aku ki wis sungkan wong jeneng aku ki. Wong ki nek sak aku ki anu lho, pikirane iki wis nglumohi ngono lho. Ati karep. Ngono. Ning raga ki wis anu ngono ya. Dopi. Dopi. Dopi yang Aku ki ngrungokke suaramu ki umurku tambah. Remas aku ki aku sing kaya umur 23 ngono. nelungsungi berarti niku. Iya. Pepet nerak saya penak to, Nok. Ora aja iki tak setelan iki pepet. Dadi wong iki sarwa mepet. Miki lek ra dipepet nih ora iso mlebu suarane. Kasih tambahan. Yo. Karo jumeneng. Aku anggerane ngadeg ngono wis brinding. Aku yang biyen pacarku Nanda, saya yuk ganti Hani. Enggak.
Wiraswara loro baguse loro mujajan. Nah piye nek golek swara baguse kaya ngono kuwi angel lho. Loro ki baguse meh padha e. Siji ngiringu brengos siji ora. Ngingu brengos ki ora garem kok ya ora ngingu. Wis brengos ora ngrokok ora mau lanang piye lho. Maru suaramu ki jan tenan kok nduk pulih. Kok upama aku duwe kureng ki pulih. Kok upama aku duwe penyakit ki waras. Aku ki karo kowe iki tresna tenan lho. Ning kowe sajake ora pati melu karo aku. Kamangka nek tresna niku kula biasane nyuwun. Nyuwun sing kok karepne iki nyuwun apa? Duit. Lho, ya mesti ta waton kowe ngomong pira ngono urung tak cukupi to. Oh nggih mila nggih. Oke duit sing ora kangge. Oh mabrut. Iya. Dadi duitku ki nek omah ki ora kangge ki akeh. Maksude ki urung digunakke ngono. Dadi kowe butuh pira-pira ki ya mesti apa kok ngitu apa to? Kula. Heeh. Anu kalung kula kan kadol dek wingi. Kalung. Kalung. Katok ki apa, Nduk? Kalung kula anu tumbas wedhus. Sik to kowe kok kalung kok nggih tumbas wedhus ki maksude sinden karep ngingu wedhus ya apa arepe ngarep kok? Nggih, kan seniman niku kan mboten setiap hari ada job. Ngoten. Harus ada sampingan. Nek sampingan ya aja wedhus to. Lah napa, Ma? Wedhus ki medeni lho. Lah kok Wedhus ki nek lanang ki iso ngamuk karo mongko sing duwe wedok. nggih kula tumbasnya wedhus wedok. Oh. Nggih, mengke kula nyuwun tulung Mas Meri kon ngaretne. Nggih. Lah mengke kan lek moro-moro meteng nggih Mas Meri niku dadi sasaran. Ya sasawati kok iki. Ayo lho. Wah, kowe iki ngomong kok sembrono iki ra ana kutha Reog. Reog. Kowe ngerti karo Reog? Nggih ngertos. Reog ki Reog Ponorogo kae entak detak-detak teng-teng-teng tuh enggak enek rentenge to. Eneng rentenge. Heeh. Iso yan kowe Reog? Kula Oh. dereng. Sing pinter Mbak Nanda niku Reog, Warok, Ganongan Mbak Nanda niku. Nanda saiki aku gah ngelokne Nanda. Marai nesu iki. Anu Reog ki rak anu ada beberapa Ya, terdiri dari huruf R E O G, 4 huruf. 4 huruf. R ini maksudnya apa? Nek kok artekne? R niku rono rene kalungan selendang nyangking gembung. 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 Gembung ini kendang Reog ya. Kendang reog. Lah niku kan lek dicantelne ten pundak. Heeh. Kali selendang. Heeh. Ten samping. Ana apa kuwi? Apa jenenge pinggang? Ana pinggang nggih. Ya apa to jenenge? Cethek. Cetik. Cethek mungal kentol kialang manak pupune mukang gasir ngono. Lah napa niku momo? Lah Menika enak tabuhane nggih, enak jogetane. Wonten kenong, kethuk, terus trenteng napa trenteng to wau? Trenteng. Trenteng Ya, ditabuh bareng dadi gayeng lan apike. Iya, ya celik tak pun capi jale. Celik. Tak detak ya. Renteng ini ora genak. Lah ngono. Stop. Ndak pati apik. Oh kula inggih mbaten sakjane apa lho dik iki jane.
Oh jane takon no gembung D to, kecuali nek gembunge anu ya apik nggatake. Piye tukang reok kabeh. Ki mang E to. Oh. Oh menika ana dadak merak. Ana warok. Oh. Ana ganongan. Oh Niku sing napa jaler. Yang istri yang cewek wonten jadil. Apa? Jadil. Penari jadil niku lho, Mas. Niku cantik-cantik saestu. Jadil. Nggih. Oh, jadil iki apa to? Jadil. Jadilan. Jadil nggonku nyeromoh, weh kowe nyeromoh. Oh, nggih to. Kok rumah saku kedingin nyeromoh ya bagianku. Kok jadil enek tile lho. Wah, lah nek ngoten napa, Pak? Bu. Ya jatilan ra apa-apa. Jatilan. Banjur Ka? Ka menika nggih kas. Oke. Piye to mong iki? Apa? G. G. Kok kaki katrok po? Lho. G kok katok. G niku genah cetha ciri khase reok Ponorogo. Waduh. Biyen arepe dadi hak milike Malaysia dadi geger. Oh nggih. Dadi niku taun 89 kula niki teng Malaysia, Pak. Niku teng Johor Jaya niku 6.000 personil enten piyayi ka Ponorogo wis 30 tahun kuwi ning Malaysia. Kuwi ngedekne reok kendang. Eneng dadak merake mula arepe diakoni karo Malaysia jaman semono. Aku sik ning kono. Nyelundup. Nyelundup. Oh, jenengan ngriyen nggih TKI to? Lho iya aku ki TKI ki lho. Tapi selundupan metu perang kono. Dadi aku plaster ikat batu konkrek, wira konkrek. Mboten. Paite wira. Napa niku? Paite ki anu enek anu sakilan ngene wesi sakilane tinggi ngerapetne kungkrian ki koral karo pedi karo semen iki lho. Angger diter ngono ki padet. Oh, berarti nah tiang-tiang mriki lek pengen padet diter ngoten nggih Pak Bu. Ya, diaturke ya. Dintingane melak, Mas. Nang napa? nang ning Mas. Nangis sakjroning atiku. Lho, aja no. Aku ki karo kowe ki demen ngene aku ki suwengi sing nembang kowe tok wae demenku ora jamak kok. Ana kembang-kembange mlati, kembang mlati tironce-ronce. Nadane anu Mas. D minor. D minor. Ana kembang-kembange mlati, kembang mlati tironce-ronce.
awakmu no. Wong mayung merati ya kuwi aku dhewe. Ngoten to, Mas? Iya. Anak kethek jenenge Kenti, anak bebek jenenge Meri. Jenenge Meri. Napa? Anak bebek jenenge Meri. Oh, Meri. Lanang zaman saiki. Wong lanang jaman saiki senenge nglarani ati. Wong lanang jaman saiki senengane nglarani ati. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Buah salak tutu buah duku, buah duku iku senenganku. Iku senenganku, aku ditolak karo calonku, mergane kurang ayu. Aku ditolak karo calonku, bareng kuwi wong sewu nyedeki aku. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kembang-kembange jambe, kembang jambe mayang jenenge. Aku rapi ra golek baguse, sing penting dawa anune. Anu lho maksudnya dawa pikire ngoten. Jadinya memikirkan jauh ke depan. Jadi ke depan itu salatullah salamullah ala rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Dawa anune piye Mas? Dawa pikiran niku lho mau memikirkan jauh ke depan. Menyang pasar tuku wedhuse dipakan godhong nyerak mriki wonten dalang bagus inggih menika Kisun Gondrong. Salatullah salamullah ala rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sembah nuwun matur sembah nuwun. Sepel tibake kula mau kalih mriki. Apa? Sepel kula kalih mriki. Kok iso datang ngomong sepel arek nyanti ning kene wis tak slameti kok kowe. Yo, diaturke kowe Jaipong. Nggih. Sing nembang sapa? Jaipong belok barang to? Sing nembangin Nanda. Monggo, Mbak Dia. Iso Nanda. Mbak Nanda Nanda iso? saged. Oh, Mbak Nanda khususon anu Nanda nyimpen malah- tenaga mengke blendrongan. Malah kemuwayu tur Mas aku. Ya, gawe sepot ya, Nduk. Terus dintak tok tak delang-delang tak. Engko pas jam 12 engko diaturke iki ora ana lawake. Dirawuhne karo Bapak Sumarno. Aku nggih, mangke nggih. Kedap ngene. Ya.
bajing loncat bajing Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.